Alah, aku ki ora iso mati. Kok iso?
KTP ku seumur hidup kok. Masa mati no. Hubungannya KTP karo seumur hidup itu apa? Ngomongnya aku nek mati ki nek dibuntel mori anyar moh. Lah apa? Ki malah gendut mong mati. Ora isan kok yo wis kowe nglanjutke kono. Ngono iki nek tak kowe sing golek aku. Ya wis ngaturke gunung panuwun. Para pamirsa malam Jumat sing nonton iki mari basane dipajake karo tirakat. Lah iya muga-muga didok karo bilahi cedake rezeki. Amin. Muga barokah sehat selalu. Amin. Enek tampah di gowadah jatah. Jadah. Mang jumlah kabeh penonton entuk berkah. Ya mang ngancik Prambanata Yudha. Lah iya ora trimo ngancik Kang. Wis kaleksanan pitulah. 18 arahe sesuk kuwi. Niki yo mbareng Senopati mesti yo siji. Dene to kasih nuwun Prabu. Yo mung kowe karo aku iki mung iso ae ketemu marang Gusti Kang Pencat mesti ini gak rampung. Rampung. Ngono lho. Ben ora akeh korban. Drowe nyawang korban akeh kok. Ya ki ngono ya sithik padha ding kaya ana kemresek malu ya apa lho. Oh iki mau ta. Pak paget nang iki mau ora. Power bank. Power bank. Sing gua HP kuwi lho, apa? Kuwi enek layange, Tru. Apa? Macane piye? Ndar. Apa enek macan tak suara ndar. Macan iki. Tulisane piye tadi? Kuwi mbok sing genah. Genah tempat duduk panggung. Wah, iki lho. Minta lagu satu perahu layar loro jaranan tanda tangan di bawah ini ora enek iki lho heh ora enek jero kowe iki yo jo iki lho tulisane iki ngono kuwi minta lagu satu perahu layar, dua jaranan, tanda tangan di bawah ini. Yo, minta lagu. Minta lagu satu perahu layar, dua jaranan. Yang bertanda tangan di bawah ini lho. Dan iki ta Pak. Iki sing ngunsali wong padudu to? Lah opo? Ora. Iki sing goblok iki kowe apa aku to iki jane? Goblok piye to, Reng? Iki lho. Ya mung tanda tangan kok iki lho kok di bawah ini lah goleke wong atek kowe mojat ya lak cete. Tanda tangane apik. Apa? Iki lho. Kaya pancing. Saka-saka ya? Saka kono rene no. Wis pokoke matur luwen ngono orang nang nang. Eh, arung ning ngatur lagu. Kowe arep go. Heh, kowe gelem. Ya mestine gelem wong yo diparingi kok. Gelem. Ya gelem. Yang gelem jupuken. Heeh. Ning enek syarat-saranane. Orang anggen gumuk. Orang anggen jukuk. Jikoke dagangan aturan to, Tru. Wong arep moyo ki kudu sora sik lho. Oh, menak kudu kerja sik lho. Lah kok arep kudu nyambut gawe lho. Aturane apa? Aturane. Sing iso jukuk kuwi syarat-saranane maju 2 langkah, mundur 2 langkah, yen iso jukuk kuwi yo peke. Ora. Yen sok banget to. Maju 2 langkah. Siji, loro. Mundur 2 langkah. Mundur 2 langkah. Siji, loro. Cukupen. Cek kowe kok arep cukup. Pala mau tarang ayo,
rasa kerangkean wis tuwek rego tuwek. Butuh rokok sak arek kerangkean ayo. Ora iso ya wis ah ora iso entuk. Entuk nganggo alat bantu. Oh. Eh gami syara. Ayo. Maju dua langkah, Kang. Loro. Mundur dua langkah. Wong modele sak meter kurangnya kok. Sora. Sora, ora iso. Aku mau muni piye? Maju dua langkah, mundur dua langkah. Kagak ngono. Maju dua langkah. Sekarang mundur. Dua langkah. Ora, aku dhewe, aku karo kowe ora bar periksa ta ya. Iku aja kentel ya. Kentel sapa ta iki? Lah kira. Ya, aku iso ya. Apa? Gak terima deh. Tak terima deh. Apa mbak tutupi? PN kabeh jikun tanpa nyambel bajunya garek. Tanpa nyambel. Orangnya, orang nyambel piye? Nyambel ya. Besoknya nyambel lah. Tanpa jumek. Oh jumek. Piye carane son jubuk rokok kuwi? Tapi jangan pegang bajunya garek. Tidak boleh memegang. Jangan pakai alat. Aku tadi tidak boleh, sekarang ya jangan pakai. Mek, ini nemek, ini nyenggol. Tapi ya. Gek. Ini dudu rokok. Oh, iya.
minum kok. Terus roti. Kok roti? Kok iso roti? Coba buka. Kok iki? Lah iki dolen tekan roti. Thank you.
inggih tiyang wonten Sriwedhari menika mugi sedaya pikantuk barokah kondur slamet dugi dalemipun piyambak-piyambak ampun kesupen benjing mirsani malih. No yo aja lali protokol kesehatan tetep dipatuhi. Air putih, air salju, terima kasih. I love you. Apa kok air putih air salju. Terima kasih. I love you. Tempe tahu. Oh, air putih, air salju. Terima kasih. I love you. Tempe tahu. Gue I love you. Matur nuwun. Semarang kali ini banjir. Apa dong? Ora sida mangkat.